Ayo madu kesmondang digayengke Mas Bro pimpinane di Bugel MC-ne puput-puput di kasur diam-diam merayap datang seorang bugel hop alu dijilat munggah neng pucuk gunung dhuwur-dhuwur biang matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu masa guguk modang kuning ada ngarang aku guguk ngono kuwi modang kuning wedan kabeh Monggo Bapak. seluruh keluarga besar Ngawi dipersilakan untuk foto bersama dengan tuan rumah monggo keluarga besar Ngawi keluarga besar Jogja dipersilakan foto bareng bersama dengan Pak Mugati foto dulu Pak. Esok awan ora krasa Leokang nyawa kleyang-kleyang kekancangan tak rindik saka katoan sarwi ngoceh dheweke wis ngecokan masuk Dik seret ireng ibu bunga bagi paklian kami ulangi keluarga besar Ngawi dimohon untuk foto bersama dengan Pak Mugati Pak Karti Bu Mariati monggo yang masih di bawah dipersilakan untuk naik ke pelaminan Pasungan biru-biru. Caritane wiwitane saya suwe banjur ngomong Dik caritane
keluarga besarnya kumpul. Iya. Biar diabadikan, di syuting. Pak Karno. Joget semua dulu. Nanti dikasih yang rame-rame ya. Bersama si Pak Haji Nelis Bu Haji. Sampun Mbak Ayu badhe tindak pundi Pak Haji. kadang Matur suwun Pak Haji Nelis. Juragane beras. dewean opo ora ngerti nganggur kula gelem kancani Kelerasan mas alias kebetulan Lajene kata rodo kabotan Yen purun mas enggal-enggal rencani Tekan omah lagi kula opahi hae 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 Olekan tolem momongan diblonjo napa Bayu badhe pindahan Ampun jelo mas, sampeyan ampun kuciwa kula rondo. ini Pak Sumino mana Mino sama Yayan Rondo buatku ora patebang Ya ben rondo dijamin Madu kisma ayo yo Pak Kamari Pak Deparno ayo yo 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 Masuk Pak Kamari tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kondangan Pak Kamari kadengaren tindak wae ora nomba taksi dewean opo ora wati tindak nganggur kula gelem ngancani Kelerasan mas alias kebetulan Lajene kata rodo kabotan Yen purun mas enggal-enggal rencani Tekan omah mangke kula opahi Nobe wong lekan golek momongan Kandha nyuwatku badhe pindahan Ampun gelo mas, sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal awan ngoblonjo nang pasar paing kandha buatku ora patebang ning sama
Ayo madu kes mondang digayengke Mas Bro pimpinane di Bugel MC-ne puput-puput di kasur diam-diam merayap datang seorang bugel hop alu dicilap munggah neng pucuk gunung dhuwur-dhuwur biang matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu masa kukuk podang kuning ada karo aku kukuk ngono kuwi podang kuning wedan kabeh Monggo Bapak. seluruh keluarga besar Ngawi dipersilakan untuk foto bersama dengan tuan rumah monggo keluarga besar Ngawi keluarga besar Jogja dipersilakan foto bareng bersama dengan Pak Nugati foto dulu Pak. Esok awan ora krasa Leongang nyawang kleyang-kleyang kekancangan tak rindik saka katuan sarwi ngoceh dheweke wis ecokan masuk sih seret ireng ibu bunga manganti bagi manglian kami ulangi keluarga besar Ngawi dimohon untuk foto bersama dengan Pak Bugati Pak Karti Bu Mariati monggo yang masih di bawah dipersilakan untuk naik ke pelaminan Pasukan biru-biru. wiwitane saya suwe banjur ngomong dhewe ceritane
besarnya kumpul. Iya. Biar diabadikan, disyuting. Kangen kutan pou pomo mung sliramu kang dadi telenging ati wis lawas anggonku nunggu sliramu tansah ngleledho ngeling ana rikala dina kepungkur sliramu nate ngendika tresna lair terusing pemudaku ati susah
yen ra kerja ora jajan cos ate cos Suwindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku awak lumrah ra bisa turu wawarang wong dewa wong ayu rasa kangen ora bisa mari namung sira kang bisa nambani Mas Bro. dalem Pripun niki Mas Bro? nggih alhamdulillah tamune Bu Mariati kathah sanget banyu mili ora terlalu nggih monggo dilanjut mawon Aja sebelang wong kamus tresnaku ora bisa ayu ora suwe aku bali bisa sumangke ana ing sisihmu Kantilane nganti spesial kagem Mbak Isti yang ada di Bekasi. Kitunan lagu saking Mas Grandong driver Ciputat. Yo. Goleki ati kang musna menyang mandi gunung Ibu sampun nggih ayu aku rumangsa kelangan ati iki rumangsa rino jen dituti Anggratas kakas nelongso urip tinggi tatono tegese aku kang mbok tinggal ning wong jalarane tansah modot ing janji kabeh mau kersaning yang witi aku kairing tetunggo tondo bekti katresnanku go wong ayu sarana klebur dosaku lagu ki spesial kanggo Mbak Isti yang ada di Bekasi dari Mr. Grandong driver Ciputat. Nano
ngablaske perahu layar. Iki mamae Bayu ben nembang. Ya. Heeh. Engko Mbak Nisa lagune napa nderek nggih? Tebe-tebe saking Tangerang lho, Mas. Lah nggih. Jan luar biasa saking tresnane karo Mister Landak. Ning kene iki sing digoleki Mister Landak aris tenan anak penggemare. Gak ada penggemar blas. Enggak ada penggemar blas ya. Nano. Ayo perahu layar dados. Bolo Garangan, Mas Ateng, Mas Agung, Mbak Wiwin, Mbak Wanti-Wanti, Mas Risa Widodo, Medhi